Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudhillalah wa man yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasul. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsyuha. Wa qala aidan, ya ayyuhalladzina amanu kulu min thayyibati ma razaqnakum waskurullahi in kuntum iyyahu ta'budun. Shadaqallahul azim. Ma'asyiral muslimin, Bapak Ibu jamaah pengaosan ingkang kula hormati lan mugi tansah dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Puji dalasan syukur sareng-sareng sumangga kawula dherekaken kita panjataken wonten ing ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Dihawit Allah Subhanahu wa taala ngantos titi wanci telu punika tasih limpahaken menggah karunia, menggah kenikmatan dumateng awak kita, sehingga kesempatan telu punika Allah gampelaken anggen kula lan panjenengan sami nglangkahaken menggah suku kula lan panjenengan sami kagem beribadah dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang dados tujuan Allah ciptaaken kita. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Beribadah niku dados tujuan pertama kali Allah ciptaaken kita. Lha nalikanipun tiyang kala wau mboten purun dipun sumpah Allah mboten berpurun beribadah dumateng Allah, mboten yakin dumateng Allah taala mila tiyang kala wau mboten dipun lairaken wonten ing alam dunia. Alhamdulillah sangat jamaah ingkang dipun rahmat Allah taala, syukur lan syukur kedah kita panjataken wonten ing ngarsanipun Allah dihawit Allah taala tasih gampelaken anggen kita sami beribadah dumateng panjenenganipun Allah. Salam lan salat mugi tansah kalimpahaken lan kacurahaken dumateng suri toladan dumateng junjungan kula lan panjenengan sami Nabi ingkang tansah kita tenggo-tenggo syafaatipun kelak wonten ing yaumil akhir. Nabi ingkang dados tunggalipun tepa palupi utawi suri teladan anggen kita gesang wonten ing alam donya. Boten sanes Nabi wakung Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma'asyiral muslimin rahimatullah. Wonten ing kesempatan dalu menika sekedhik kawula badhe mengulas babagan syukur. Syukur dumateng nikmat-nikmat peparingipun Allah Subhanahu wa taala. Awit sayektosipun menawi kita sami galih nikmat ingkang Allah paringaken dumateng kula lan panjenengan sami selaku manusia, nikmat kala wau mboten saged kita etang, mboten saged kita cacah menggah jumlahipun, mboten saged kita aji menggah reginipun saking kathahipun nikmat. Terkadang wonten nikmat ingkang boten kraos wonten ing manah kita. Lan wonten nikmat ingkang saged kita rasaken secara kasat mata. Bila kita sami kedah bersyukur jer nikmat menika katon utawi boten katon. Saged kita rasaken secara langsung utawi boten kita rasakan secara langsung, jane nggih langsung ning boten merasa nikmat. Saged menghirup udara segar menika nikmat sing ora ketok.
Saged ngraosaken panasipun surya menika nikmat sing ora ketok. Nikmat sing ketok niku terkadang ming sebatas harta-harta dunia. Kesehatan menika terkadang dados nikmat sing boten ketok. Rumangsa duwe nikmat sehat niku nalikanipun dipun paringi lara. Rumangsa duweni nikmat iso menghirup udara segar menika nalikanipun dipun uji kalian sesek napas. Niki lan sanes-sanesipun. Jamaah ingkang dipun rahmati Allah taala, mila kewajiban kita selaku tiyang ingkang beriman, selaku hamba Allah Subhanahu wa taala ingkang meyakini bila Allah menika zat ingkang paring kenikmatan dumateng awak kita. Kewajiban pertama mboten sanes bersyukur saking nikmatipun Allah taala. Awet nikmat kalau mboten saged kita etang. Wala in ta'udu nikmatallahi la tuhsuha. Menawa sira iku arep ngitung munggo nikmate Allah, tentu sira iku ora bakal bisa ngitung nikmat iku. Jamaah ingkang dipun rahmati Allah taala. Wangsul nggih. Kewajiban kita saking nikmatipun Allah ingkang kathah ingkang terkadang boten kita raosaken secara vulgar, secara kasat mata. Menika bersyukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Dawa pangandikanipun Allah Subhanahu wa taala. Wonten ing Quran surat Al-Baqarah ayat ingkang 170 kalih ugi 150 kalih. Ing mriku Allah Subhanahu wa taala berfirman, ya ayyuhalladzina amanu kulu min thayyibati ma razaqnakum waskurullahi in kuntum iyyahu ta'budun. Allah taala berfirman, he wong kang padha iman mangano ing antarane rezeki kang becik-becik kang panjenengan Allah wenehake marang nira kabeh. Lan syukura nira kabeh marang Allah taala menawa bener-bener amung panjenengan Allah kang sira sembah. Jamaah ingkang dipun rahmat Allah taala, mensyukuri nikmatipun Allah menika wujud penghambaan kita dumateng Allah Subhanahu wa taala. Wujud pengabdian kita dumateng Allah Subhanahu wa taala, wujud ibadah kita dumateng Allah taala saking nikmatipun Allah Subhanahu wa taala. Wonten ing Quran surat Al-Baqarah 152 dipun jelasaken, fazkuruni azkurkum waskuruli wala takfuru. Mongko saka iku ilinga nira kabeh marang aku Allah, temen aku Allah bakal eling marang nira. Lan syukura nira marang Allah taala, aja sira padha ingkar munggo nikmat-nikmat kang wis Allah wenehake marang nira kabeh. Jamaah ingkang dipun rahmat Allah taala, nggih wangsul nggih. Kekalih ayat ingkang kita aturaken ing ajeng dados tunggalipun landasan utawi dasar perintah kewajiban kita bersyukur dumateng nikmatipun Allah ingkang sampun Allah paringaken dumateng kita sami. Bila mengingkari nikmat Allah Subhanahu wa taala, menika setunggalipun kekufuran, setunggalipun penyimpangan saking penghambaan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Penyimpangan saking beribadah dumateng Allah Subhanahu wa taala nalikanipun tiyang kalau mengkufuri utawi mengingkari nikmatipun Allah. Ma'asyiral muslimin, jamaah ingkang dipun rahmat Allah taala. Syekh Abu Bakar Jabil Al-Jazairi jelasaken ngingingi kewajiban bersyukur saking nikmat ingkang Allah wajib ingkang dados kewajiban kita selaku hamba Allah. Saking ayat kalau wau dipun jelasaken min hidayatil ayati wujubu syukrillahi ta'ala ala ni'amihi dhahirati wa batinati. Ayat saka ayat 172 ugi 152 Quran surat Al-Baqarah, Abu Bakar Jabil Al-Jazairi ngendikaaken ayat iku ngandung hikmah min hidayati ayati. Ayat iku ngandung hikmah wajib syukur marang Allah taala saka nikmat-nikmat ting Allah taala, jer nikmat kang katon utawa nikmat kang ora katon.
nikmat kang katon lan nikmat kang ora katon. Kita aturaken ing ngajeng. Terkadang nikmat niku mboten saged kita rasakan secara langsung. Nikmat iman, nikmat Islam niku mboten saged nggih secara vulgar kita rasakan. Nanging fa insyaallah kenikmatan iman lan Islam niku manggen wonten ing manah. Manggen wonten ing manah lan besok dipun tuwe wonten ing yaumil akhir. Niki. Ma'asral muslimin jamaah ingkang dipun rahmat Allah taala. Bapak kesyukur para winasis menika nggadahi pinten-pinten pemanggih utawi wonten perbedaan mengenai nggih pangertosan syukur kala wau. Ing antawisipun ingkang kaserat wonten ing kitab As-Sohafil Lughah Imam Al-Jauhari ngendikaaken asyukru as-sana'u 'alal muhsini bima aulakahu minal ma'rufi. Syukur yaiku pujian sanjungan kanggo wong kang menehi kebecikan saka kebecikan kang wis disebutake. Syukur iku sanjungan pujian marang kang menehi nikmat. Syukuring hamba marang pangeran marang Allah Subhanahu wa taala kang wis paring nikmat dumateng kita nggih menika berterima kasih dumateng Allah, menyanjung-nyanjung Allah Subhanahu wa taala, nindakaken perintahipun lan nebi laranganipun. Niku wujude syukur hamba marang Allah Subhanahu wa taala. Ya. Bila jamaah ingkang dipun rahmat Allah taala, auzubillah subhanallah. Nalikanipun tiyang nggih kalau dipun paringi nikmat ingkang kathah dumateng Allah Subhanahu wa taala kok mboten purun gunakaken nikmat kalau wau kagem nindakaken perintah lan nebi laranganipun Allah taala, naudzubillah subhanallah. Nggih. Indikasi kekufuran, indikasi mengingkari nikmatipun Allah Subhanahu wa taala. Ma'asral muslimin, Bapak Ibu jamaah pengajian ingkang dipun rahmat Allah taala. Pilih nikmat ingkang kathah sangat ingkang boten saged kacacah ingkang boten saged kaetang dening kula lan panjenengan sami dening manungsa menika sayektosipun. Nikmat menika bersumber saking 6 perkawis kemawon. Induk nikmat menika sayektosipun wonten 6. Kados ingkang kaserat wonten ing kitab Nasihul Ibad halaman ingkang 179 dipun sebataken dening sahabat Ali bin Abi Thalib radhiyallahu an. Sahabat Ali niku ngendikaken inna amu sittatun ayyai. Nikmat iku ana 6 werna 6 perkara. Al-Islamu wal Qur'anu wa Muhammadun wa Rasulullah wal afiyatu wa satrul wa'ina anin nas. Imam Ali ngendikaken nikmat iku ana 6 werna sing dadi induke nikmat. Sing telu hubungane kalawan akhirat, sing katelu hubungane kalawan dunya. Islam kang sepindah niku Islam, al-Islamu wal Qur'anu wa Muhammadun Rasulullah. Esah ngrungkepi agami Islam, esah mengamalkan Al-Qur'an, esah dadi hambane Nabi sallallahu alaihi wasallam niku nikmat ingkang teragung ingkang dipun paringaken Allah dumateng hambanipun. Sedanten tiyang dipun nikmat, dipun paringi nikmat ingkang arupi harta, dipun paringi nikmat ingkang arupi kesehatan, arupi anak, arupi jabatan, nanging boten sedanten tiyang menika dipun paringi nikmat ingkang naminipun Islam. Boten dipun paringi nikmat saged memahami Al-Qur'an. Boten dipun paringi nikmat meyakini Rasulullah. Niki. Naming hamba-hambanipun Allah ingkang pinilih, ingkang dipun paringi nikmat Islam, Al-Qur'an ugi
hidayah ugi napa syafaatipun Rasulullah utawi iman dumateng Rasulullah niki. Nah, ingkang angka sekawan ingkang kaitanipun kalian dunia nggih menika wasatrul wal afiyah, nikmat akan awujud kesehatan, wasatrul wa'ina anin nas. Kang angka telu kang angka papat lan angka 5 lan angka 6 yaiku wasatru wa ghina anin nas. Wasatru ditutuping awib, ditutupe kekurangan-kekurangan, ditutuping dosa. Ditutupnya aib, ditutupnya kekurangan. Wa ghina anin nas, lan nikmat kang awujud ora gumantung kalawan wong liya. Ateges bisa berdikari, bisa berdiri sendiri menika setunggalipun nikmat ingkang luar biasa ingkang Allah paringaken. Awit jamaah ingkang dipun rahmat Allah Subhanahu wa taala nggih. Saenipun tiyang ingkang nyambut damel menika tiyang ingkang nyambut damel dengan berdikari, berdiri sendiri. Mboten gumantung kalawan tiyang sanes. Nggih. Ning nek mboten isa ya ora masalah. Pilihan terakhir niku buruh niku pilihan terakhir. Nek iso ya dadi pengusaha, iso dadi pedagang, iso dadi petani lan sanes-sanesipun. Dadi buruh niku pilihan ingkang terakhir. Karena napa? Kok dadi pilihan sing terakhir? Buruh niku gumantung kalawan wong liya. Ma'asyiral muslimin, jamaah ingkang dipun rahmat Allah taala nggih. Lajeng pripun kula lan panjenengan sami menika saged bersyukur dumateng Allah taala. Syekh Abu Bakar Jabir Al-Jazairi rahimahullah ngendikaaken as-sukhru bilisani ay bihamdihi wa sana'i alaihi bima huwa ahluhu wa bijawarihi ay bi taskhirihi fi ta'atihi. Syukur iku nggih Syekh Abu Bakar ngendikaaken syukur marang nikmating Allah iku kanthi lesan, yaiku kanthi memuji Allah, kanthi nyanjung Allah, ngagungake Allah, zat kang paring nikmat marang awak kita. Carane syukur dumateng Allah niku bilisan. Kanthi lesan kita nggih menika kanthi kita ginakaken lesan menika mengagungkan asmanipun Allah. Menyanjung-nyanjung Allah bilih Allah menika zat ingkang sampun paring kecakapan dumateng awak kita, zat ingkang sampun paring kesehatan, sampun paring rezeki dumateng awak kita. Kanthi lesan kita. Lajeng sak sampunipun kanthi lesan wujud syukur menika kita wujudaken kanthi amalan jawarih utawi amalan anggota badan. Nah, caranipun wabi jawarihi ay bi tahkhirihi bi taatihi. Kanthi jawarih, kanthi anggota badan wujud syukure kanthi nggunakake anggota badan iku kanggo nindaki perintahing Allah lan kanggo ngedoi mungguh laranging Allah. Niki wujud syukure kanthi lisan mengagungkan Allah, wujud syukure anggota badan utawi jawarih sing diwenehi kesehatan, diwenehi anggota badan sing sempurna digunakake kanggo beribadah dumateng Allah taala, nindakake perintah lan ngedoi mungguh apa kang dadi larangane Allah taala. Niku wujud syukur kita. Ma'asyiral muslimin, jamaah ingkang dipun rahmat Allah taala. Al-Imam Ibnu Qayyim Al-Jauziyah rahimahullah ngendikaaken as-sukhru mabniyun ala khamsi qawaidi khudu'u syakiri lil maskuri wa hubbihi lahu
wa tirafuhu bi ni'matihi wa sana'uhu alaihi biha wa an la yasta'milaha fima ya'rahu. Imam Ibnu Qayyim ngendikaken syukur iku dilandasi utawa didasari kalawan 5 perkara. Wong kang syukur iku kudu dilandasi kalawan 5 perkara. Dipun ngendikaken Imam Ibnu Qayyim khudu'u syakiri lil maskuri. Wong syukur iku kudu tunduk lan patuh marang kang disyukuri. Sing disyukuri sinten? Allah Subhanahu wa taala. Berarti wong syukur, tandane wong syukur iku nalikane wong iku gelem tunduk lan patuh marang apa kang diperintahake Allah. Niku wong syukur. Allah perintahaken salat 5 waktu mila tiyang kalawa jagi salat ingkang gangsal wekdal. Allah perintahaken infak sedekah, Allah ta'ala tiyang kalau berusaha semaksimal mungkin anggenipun ngedalaken infak lan sedekah. Allah perintahkan puasa Ramadan mila tiyang kalau berusaha semaksimal mungkin jagi puasa Ramadan pun kanthi sempurna. Walam besar. Niki ingkang sembidah niku. Wong syukur iku tunduk lan patuh marang kang disyukuri yaiku Allah Subhanahu wa taala. Wa hubbihi banjur wong syukur iku sakwise tunduk lan patuh mongko wong syukur iku tresna marang Allah Subhanahu wa taala. Cinta marang Allah Subhanahu wa taala wa tirafu bi ni'matihi uga ngakoni mungguh nikmat-nikmating Allah. Nikmat iku asale saka Allah Subhanahu wa taala wa sana'uhu alaihi biha uga memuji-muji Allah taala wa ala yasta'milaha bima ya'rahu lan ora nggunakake nikmat-nikmating Allah iku kanggo maksiat marang Allah, kanggo durhaka marang Allah Subhanahu wa taala. Niki ngendikanipun Al Imam Ibnu Qayyim. Wong syukur iku tanda-tandane wong syukur. Siji, nalikane gelem tunduk lan patuh marang Allah. Gelem nindaki apa kang diperintahake lan ngedohi apa kang dilarang. Lajeng wong syukur iku tresna marang Allah. Buktine tresna marang Allah nggih nindakake perintah kala wau. Nggih. Buktine tresna niku nindakake perintah, ora menduakan Allah Subhanahu wa taala, ora golek tandingan, ora golek sesembahan saliyane Allah taala. Nalikanipun tiyang kalau sampun tresna estu kaliyan Allah Subhanahu wa taala. Lajeng wong syukur iku kudu ngakoni nek nikmat iku asale saka Allah taala, sakpadaning makhluk iku amung dadi perantara. Nggih. Majikan iku perantara kita saged pikantuk arta. Majikan itu perantara kita saged pikantuk harta. Nanging sayektosipun harta kala wau utawi arta kala wau estunipun duginipun saking ngarsanipun Allah. Rezeki menika duginipun saking Allah Subhanahu wa taala. Nah, nalikanipun tiyang kala sampun gadahi kegiatan iman ingkang kados mekaten, rezeki iku tekane saka ngarsane Allah. Mila nalikanipun tiyang niku ajeng dipecat saka gawean, kok gawean apa pabrike liquid, tenang mawon wong rezeki niku peparinge Allah taala. Ora bakal keliru, ora bakal tertukar rezeki siji lan sijine. Antarane si A lan si B niku mboten badhe tertukar. Lan selama Allah Subhanahu wa taala menika tasih paring panggesangan dumateng awak kita salama wekdal menika kemawon wekdal ugi Allah taala menika badhe paring rezeki. Nggih. Walam bisawab. Ya. Kita lajengaken. Tandane wong syukur Imam Ibnu Qayyim menika tansah nyebut-nyebut marang sing menehi rezeki, marang merehi nikmat yaiku Allah taala. Lan ora nggunakake nikmat kang Allah wenehake marang awake iku kanggo maksiat marang Allah. Iki naudzubillah saudzubillah nek kita sami kok dipun paringi nikmat kok kaporo nikmat sing akeh nggih. Nikmate malah digunakake nggo maksiat marang Allah. Naudzubillah saudzubillah. Monggo enggal-enggal istighfar. Enggal-enggal bertobat dumateng ngarsanipun Allah taala. Dipun paringi mergi ingkang lurus. Jamaah ingkang dipun rahmati Allah taala. Al Imam Junaidi rahimahullah ngendikaken. Nggih. Tandane wong syukur.
As-syukru an la tara nafsaka ahlan linakmahi. Syukur iku sira ora banget seneng nalikane entuk kenikmatan. Tandane wong syukur ki ora banget bungah nalikane diwenehi nikmat saka ngarsane Allah taala. Diwenehi nikmat harta sing akeh ora banget seneng, biasa-biasa mawon. Kaparo langsung dibagi. Oh, HE fakir miskin sakmene 2,5% enek. HE fakir miskin, HE anak yatim. Pak insyaallah lebih barokah. Niki. Al Imam Hasan rahimahullah ngendikaken aksiru min zikri hadihin na'ami fa inna zikraha syukrun. Sering-seringlah ajek-ajekane iku nyebut-nyebut nikmating Allah karena kanthi sira iku nyebut-nyebut nikmate Allah iku nuduhake rasa syukur ana ing awak nira. Sering menyebut-nyebut asmanipun Allah menika wujud syukur kita dumateng Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Ma'asyiral muslimin jamaah ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Nah, saking penjelasan utawi atsar pangandikan saking Al-Imam Ibnu Qayyim Al-Jauziyah ugi Imam Junaidi, Imam Al-Hasan saged kita tarik sunggalipun ibrah utawi kesimpulan utawi pelajaran dumateng awak kita bila sayaktosipun cara-carane kita sami menika bersyukur dumateng Allah Subhanahu wa taala nggih menika setunggal syukur manggen wonten ing ati kanthi ati kita ginakaken kagem bersyukur. Syukur kalian lesan kita ginakaken bersyukur lan kalian anggota badan. Syukuripun ati boten sanes meyakini kanthi estu nek sak kabehing nikmat iku saka ngarsane Allah. Sak kabehing rezeki iku asale saka ngarsane Allah, sak padaning makhluk iku mung perantara. Syukuring kanthi lesan boten sanes dipun sebataken ing ajeng okeh anggon kita sami menika menyanjung Allah, menyebut-nyebut asma Allah bila Allah menika zat ingkang sampun paring kecekapan dumateng awak kita. Lan syukur kita kalian anggota badan boten sanes kados ingkang kita aturaken ing ajeng boten ginakaken nikmat kalawa kagem maksiat dumateng Allah. Berarti anggota badan kita ginakaken kagem nindaki ketaatan dumateng Allah, kagem nindaki ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang dados tujuan utama Allah ciptakaken kita sami. Jamaah ingkang dipun rahmat Allah taala nggih. Mbok menawi menika kawan nggih sekedhik ingkang kita aturaken pun jam 8 nggih. Mungkin kita insyaallah kita bahas lajengipun kiat-kiat mudah bersyukur dumateng Allah taala nggih. Mbok menawi tasih dipun paringi umur panjang, tasih paringi kesempatan saged panggih malih nggih. Ingkang terakhir mugi-mugi nggih Allah Subhanahu wa taala dadosaken kula lan panjenengan sami menika hamba-hamba ingkang tansah bersyukur dumateng nikmat-nikmat peparingipun Allah, jer nikmat ingkang katon utawi nikmat ingkang boten katon nggih. Ingkang terkadang boten krasa nikmat niku terkadang kesehatan Bapak Ibu. Terkadang tiang kalau boten ngraosaken nikmat nalikane icik dipun paringi rasa. Cik diparingi rasa niku mboten krasa nek diwenehi nikmat sehat. Ning mengke nek pun diparingi umur sekitar 50 tahunan, 40 kesana niku kan pun mulai loyo lagi ngrasake nikmating sehat. Mila nggih. Saderengipun kita sami menika nggih gelo saking nikmat-nikmat ingkang Allah paringaken ingkang sampun kita raosaken nggih. Monggo mulai saat menika kita muhasabah dumateng awak kita sami. Nikmat-nikmat ingkang Allah paringaken dumateng awak kita ginakaken kagem beribadah dumateng Allah. Boten wonten kata terlambat, boten wonten kata telat nalikanipun kita menika bersungguh-sungguh mendekatkan diri dumateng Allah taala. Sanajan usia kita sampun lanjut. Nggih. Awet napa? Bukti nikmat bukti
syukur kita dumateng nikmat Allah dipun paringi umur panjang niku nalikanipun samsaya tuwa, samsaya tambah umur kita sami samsaya celak dumateng Allah. Samsaya ngginakaken nikmat kalau wau kagem beribadah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Amun kuali nggih teklek kacepung olah. Nggih. Tambah tuwek kokean olah. Walam bisab bila taufik walhidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.